Wes, ndang pembukaan, Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pemirsa, nggih. Di kontennya siapa, Dek? Bayi Pamiri. Bayi. Wes, daily pagi hari ini arep gawe intan masakan. Ayo, mereka anu ning pawonem kene iki nganu nduk enek kadal. Endi? Biyen kuwi kadale kuwi kan ora ndek buntut. Endi? Aja ngono, tek terok kinara nyelungir-nyelungir. Aku ada kinara. Mah. Nek kinara ya pantes dek cilik, nek wis gedhe medeni kok. Kok ora muncul gak duwe buntut, ilang buntute. Kuwi angger makjah masak ki mesti nganu nduk, apa jenenge? Ditunggoni ngono. Kok terus akhirnya wes metu buntute meneh cilik, jere makjah kuwi penunggu dapure Mbak Intan, Mbak Yun. Aku njuk tulung ya, Rana ya. Aja kena Mbak Suci. Gak. Mbak konten. Iya, Ndang. Aduh, kesandung ya. Oh, alah. Dandang. Tulung lho, Dok. Ini di apa ya ditata ngene lho, Dok. Renik-renik urung lah langki dik sore gawe dik awan nek ki tebunge apa jenenge kanji pemirsa. Ya lah wis tata ngono. Ini. Ya. Ini. Kabeh yo Kosok ora penak. wis sing menurut penak. Piye apa langsung mbok deleh ngisor kene? Mah, ini ae. Enggak mau. Ini loh dijejer-jejer ini. Aku sing panasen srengenge jere ning kene jere lho. Ibuke lho ter ning kene. Sirahku langsung piar-piar. Tapi kinara ki seneng nek matahari nuki ayo Kene, Mbak, Bu. sini ya. Aja rengket-rengket ngono lah, Nduk. Dikei jeda to. Kaya ibu nek alhamdulillah. Ngene lho. Aja mbok suntek langsung kok dhek anu apa nek ngarani? Coklek. Iya. Coklek. Remuk Coklek. Nah, wis ngene yo kabeh. Wis sandik rene ya buke walah. Wes. Iki yo gak Neh kok. Iya lah ta, ndak piye. Wis aku kok kene ya rondok ngadem ya. Montore Mbak Kori. Oh iya, Intan yo hafal nek ki Mbak Kori sing liwat iki lho. Hafal, kok nek Pak Kangkum liwat niku yo hafal. Iki Pak Kangkum, Bu. Kangkon. Wes, Belum. gawe sarapan. Iki lho nyeti ya, aku kamerane ngeti sik. Yo tak nyetane. Ma wes. Jadi Jare rane. kok ngerti. Ya wes. Sing SD libur. Ya. Apa le jenenge kegiatan guru ya? Betul. KKG. Betul. Kegiatan guru pokoknya ning kecamatan. Jadi Yoyo mbek Yaya Prei. libur. Terus apa jenisnya? Itu aja sih. Siapa le? Siapa dia siapa? Pokoknya anak Oh, pas lomba kae. merpatinya diberos sih. Siapa sih bisa ngentek nopek? Merpati di colne sapa sing iso ngenekne merpati iku kon ngepek ngono. Iya. Aku yuk elah. Ya apaan? Ada ini. Untuk sapa merpatine le? Terus iso bro. Paling dia bocah sing gede-gede sing mlayune banter. Iya, Bro. Apa sih gudeg? Ya gak iso no. Carane lho. Dene nek pas celok ngono kuwi nek sing wis pengalaman dorone dikeki makanan di cara ngono dipancing. Nono. Nah aku nih langsung tak biandemi. Lho banem dene ya terluka lah le. Gak apa-apa terluka kan iso dianutas. Lho kok ngene. Kok gambasnya ngene lho. Bismillah. Enak. Enak. Maknyus ya. Pahit. Oh pahit. Pahit, Dok. Yup. Pahit iki. Cupuk pangan pahit tok. Tapi tenan gambasnya nek sing pahit. Bismillah.
Ini manis. Saya gimana pahit ya? Tak buat ya? Pahit tok. Pahit ya, Pol. Tak Pipip, buat dua ya. apa nih sekolahan Pipip? Anu, Salwa itu perkemahan Jumat malam Sabtu per Jusa. Jusa, Per betul. Jusa perkemahan Sabtu Jumat malam Sabtu nek persami perkemahan Sabtu malam Malam, Minggu. minggunya. Sekolahnya ada Bu Salwa. Yang sekolah sekolahan. Sing tinggal sekolah Mbak Indah, Mbak Rara, Mbak Sukma ku lho. Hmm, Kono lho merenung. Dadi nggone Kinara ki terus. hmm. Aku kok ngipi ya Allah. Kenapa? Biasanya kan bayi Nggih, iki kan kadang lindur. aku cek nyoteng Tulanan piku. HP niku lho, Dik, tekok di sisi dek jam 1 lebih. Bayi telepon nenek opo gak, Mbak? Anu kepencet. Bayi nek bengi ki ndeloki ngono ki lho, bener. Ndeloki HP. Ngono. Lah aku tak melek biak iki lho. Melek biak. Iki ki setengah loro, mas aku endah mulai dek nggawa gendong malah gendong. Kinara? Lanang, oga, sing digendong malah ora Kinara. Lah Kinara malah melok mangatini kok ning gone iki lho dalam mimpi. Lah sing digendong Indah malah bocah cowok wis umure sekitar 3 bulan lah. Menuk tipluk-tipluk ngono nganggo klambi apik ngono klambine iki. Dah, gorene ndah tak gendongi aku ndah. Aku ki mas aku ngono ayo. Aku karo Indah dicuweki terus Indah tak sawone. Banget nduk ndek wong ibu pengen gendong kok gak oleh. Karo Indah digendong tenanan ngene. Ketok ki Bu. Gak oleh. Iki kena apa nduk iki? Adik kena apa iki? Ki napa yo? Wah, ngantuk le. Bubuk. Ngantuk. Bubuk. Pas aku ki mulai digendong bayine kuwi cowok. Delok lah nduk ibu pengen gendong. Aku ki ngono mas aku dalam benakku ki, aja Bu, aja. Gak oleh dadi gongale pokoke ora oleh digendong bayine kuwi. Terus aku lagi jam piro terus mulai biar tot-totan bayi ki malah gak oleh tak gendong. Biak lho wis tengah loro. Terus aku tenger sirahku terus mumet keringet dingin lah. Umat ya ngono. Wis tak masakno, ndak sacet Bang. Iki langsung jus ya? Ora cus langsung cis. Ayo. Intan nek lungguh kok wong ngopi sami. Ayo le. Tapi ki Kata kok. Gak teko ibu gawe apa? Ibu nggak ada apa itu. Itu tekan teriku bara. Oh iya Bu. Nggak ada apa kuwi. Kuwi ote-ote lho. Utawa bakwan Ayor. bakwan sayur ote-ote. Terus diceplisi karo lombok lho. Wah, apa? Mbak Sri wis nyanyi ya nih. Mbak Sri ki karek enak ini. Menikmati cerita hati. Terus tumbas sing resik. Panas ledrinya nduk grafi gak usah. Ketok iki, ketok kabeh. Ote-ote. Gua nduk ya nduk ngene kok. Nduk busuk. Apa kuwi, Mang? Apa jenenge nek ngarani? Anu, Apa? seledri bosok. Oh, seradi. Iya. Seledri. Walah anakku. Ibu ngadeg dek nih. Aku lugu ya Allah. Makasih ya Dek. Mbak Mur minta doanya ya pemirsa biar sembuh, amin. Iya. Sama siapa Mbak Mur sama Mak Ngatini. Iya, enggak usah ngomongin ini. Semoga cepat sembuh. Bu Yuni gak ke tempatnya, enggak nih Mbak Mur. Nek aku ada sing ngeterke pemirsa. Aku terus terang belum pernah ke tempatnya Mbak Mur, belum tahu rumahnya. Apa terus apa penjual dokter Mangatini soalnya sing tukang ngeter iki Mangatini awake dhewe sakit pemirsa. Ini baru pijet aku di PJ.
Bu Yuni mboten kebuk ngene iki lara Bu. Lah kali sinten njan dhewe awake lara aku ngono. Pun kok tak laporan Bos Gajus Endah. Nek napa dereng riyen. Njeneng nek jan awake penak aku ngono. Dikontrono neh, Bu. Iya nek Mak Tin wis mari. iya. Silaturahmi. Heeh. Aku pernah pemirsa ngene Mbak Mur. Apa ibu gawokno ndi, Bu? Apa ibu gawokno apa, Mak? Iku Mbak Mur sesuk nek ape niliki Bu. Lah kuwi ya sing digawakno sesuatu lah, Nduk. Heeh. Buah ya buah. Wah, ya Dok. Betul. Wah. Maksudnya iki nyemangati ben awake ndang. Maras. Dalem Mbak Mur pundi lah daerah pundi Kapuan to. Nggih, Matin. Matin jenengku tak telepon Matin dia anak awake wis untuk iso Ngeterno. ngetero. Apa Matin tak telepon ya tadi yo? Yo, tak patanane iki. Coba pateni sik, anu kono sik ae. Tak tutno. Ibu apa masak, guys? Apa masak apa, Bu? Apa masak apa? Ditakoki pemirsa yo. Kok ibu misal nyayur gambas. Mak nyayur gambas. Mak ngatini sayang. Oh. Ki, pemirsa. Kono ya, Dek ya. Heeh. Mak ngatini. Halo, Ibu. Ih. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Ibu. Jenengan awake piye, Mak? Pun mending aman. Tapi kan jenengan dereng saged numpak sepeda motor, Mak. Sampun Bu, kula pun wonten keyoba tak kewau. Tenan, Mak. Sampun aman Bu. Lah niki sok umpami nggih, sok umpami. Heeh. Mengke sonten-sonten ngoten. Mari jauh, Mak. Ngene Mbak Murid pundi leh? Daerah pundi? Boten napa-napa. Aman kula pun aman. Pun Estu, Mak. Mak wis mari, Mak. Pak Udik wingi nek sakniki pun aman. Mak wis mari. Bu, iki ta apa tak saya tekuk iki lho. Alhamdulillah, Mak. Alhamdulillah. Ya wis engko niliki yo, Bu ya. Sonten, Mak nggih. Niki intan ket wingi ayo Bu niliki Mak Tin ambek Mbak Mur. Dewi tanpa di nganu kamerane ku ngeten. Ayo digawakno buah ya, Bu. Ngoten ni. Ajeng ngajak niliki jenengan kalih Mbak Mur ngoten ni. Pripun, Mak? Ya Allah, mboten napa-napa Mak repoti jenengan. Boten Bu, boten napa-napa pun penak. Pun tak tekuk iki lho. Nggih, restu nggih, Mak. Ya wis engko delok ya, Bu ya. Oh, jenenge gak ndelok, Dok, niliki. Niliki. Nyambangi. Heeh. Nggih, mengke sampai berjumpa, mengke sonten nggih Mak adem-ademan ngoten nggih, Mak. Nggih aman. Nggih, matur suwun Mak Tin. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak Tin kan alhamdulillah kan. Wis mari, Mak. Alhamdulillah kok ya. Yeah. Iya, udah kena mateni ndi. Ya wis ngono Dok. Ya wis. Alhamdulillah. Engko niliki ya, Bu. Iya. Ngono ya Dok ya. Heeh. Ya Allah, Mak Tin, aku ki wedi pemirsa pe ngajak Sri Kutil ki aku wedi ngrepotke waktune nggih pemirsa. Kan Sri Kutil kan duwe jadwal dhewe lah nggih pemirsa. Wis tak ute-ute ya Nduk ya. Aku engko nang Mbak Indah Ning nang omahe Kinara nginep, Bu. Tapi nggowo klambi ya. Roh Nduk ya engko nek Mbak Ngatini bersedia yuk kita Iya. sus nek Mak Ngatini belum bisa hari ini yo sesuk enak ngono ya. Iya. Terus pateni dulu. Cus. Wes, tempene wes iki gambase wis dicuci, Bu. Ini. Iya lah. Anak banyu gak apa-apa. Banyune yo aja, Nduk. Iya. Ketoke Mas Pras ki. Gak. Oh gak, suarane motor sapa, Dok? Mak sini. Tenan. Apa pemirsa? Ndek niki tukang sensus motor. Iki Pak Kangkung, Bu, sing liwat. Iki Mbak Kori, Bu. Ya. Iki Mak Jah, Bu. Iya ya. Iki lek Markam, Bu. Iki Mbak Rasti, Bu. Wis ndine. Tak cepet. Santene, guys. Mbah kok iso nyurupe motor liwat iki lho sami. Santene, guys. Iki lho. Kok iso nyurupe suara motor. Aku mau ada motor Mbak Kori ambek Pak Kangkong, wis.
piye, Bu? Ya wis lah. Diapakno. Wis entek. Wis kok kan iso lepok nang piring nah. Wis. Aja dibuat sik ya. Kabeh sapa kae? Wis satan ngene lah ya, Dok ya. Iya. Dek ini jaluk satan aku mersi. Satan Bu. Oke. Ambune seger Seger ya. Jangan. Aja pedes-pedes Bu. Walah penjaluke mbayani kok. Wes, dah mam, Dok. Wes baca doa tadi sudah baca doa intan pemirsa. Gambas, masak gambas. Gambas ya. Wes baca doa aku sering ikutin kok WA ibu ini apa. Kenapa? Gak apa-apa. Sesuk awakmu apa dijak berbahagia. Nanti. Sik yo nduk sering ikutin sabar ya. Ibu tak golek anune sik, ibu tak nggih konten sik. Bar iki kok tak anu ya. Ya wis heeh. Apa tidak? Ibu, Sesuk apa ini? awak dijak jalan-jalan. Nindi. Gara. Kan dijak jalan-jalan sering ikutin besok. Monggo maaf pemirsa ya Allah. Ambil ute-ute lho. Wis. Jere nang Bu panas Bu sendokan. Siwi kuteh muni piye neh? Nggih Bu, siap. Bu, siap. Bu masakan enak. Alhamdulillah. Intan mau diajak jalan-jalan sama Sri Wikutil. Alhamdulillah. Ambil ibu ya. Enggak, Ibu di rumah saja. Bu, terus bu anak bu siwi kuteh. Emote nang kinara ya pemirsa. Oh, emate kinara. Emote kinara. Kinara melet. Ya, kinara melek. Hemat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya wes aku seneng Iya, kok. alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Udah pemirsa. Duh, dudukku hilang. Ora hilang, ngarep nang Wes bu, wes. Wes. Nyarep. oh enggak pemirsa mau ya. Oh, ibu nang omah, gak melo. Acarane cahnem. Pelan-pelan sithik-sithikan. Heeh. Nek karo Sri Wikutil diajak jalan-jalan rasa rewel. Pinter ya. Sithik-sithik ngono kuwi senengane iki. Nek ora diingeti langsung sakmu ngene lho. Gak nene ya. Ngalang-ngalang kok nek kan mbok kunyah ngono lho, sakno khususé. Jangan panas. Kalau satu mak. Jangan. Sayur. Nene bu, mak. Repok kendari kelas dong. Entar. Tak pernah nonton, gua tak pernah nonton. Anak lembut Tak goreng. Lima menit.
Pira kuwi? 5 menit. Papat deh. Wes ya ngono ya. Ya. Ya pun pemirsa ya. Demikian cerita hari ini ya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Ya kecantol. Kecantol nih. Semoga susah kita paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2. Semoga Allah menyegerakan pejuang garis 2 segera diberikan momongan yang saleh-saleh. Kata-kata hari ini, melihat kebahagiaan orang lain tidak akan mengurangi kebahagiaan kita. Terus pokoknya selalu berpositif thinking, positive thinking selalu, supaya nanti kembali ke kita juga, yang keluar juga, yang keluar dan yang masuk itu selalu positif. Seumpama ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ini pemirsa, Intenio pamit dulu nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus. Pateni. Aku mangan loh. Sayurnya Pateni. Pateni. Aku suara ya. Bermana suara aku. Iya, Ki. jus. Jus.